Kita mainkan kembali bareng Argasa. Sesal buat Pak RT. Goyang tipis-tipis bareng Argasa. Ayo jaipongan Pak RT sing bae. Tarik. Asik-asik. Ini sampai ugung percaya. Ora percaya sih. Ora kenal aku berarti Mas. Pak RT percaya ora? Pak RT percaya nek iki urung ana sing duwe Pak RT. Percaya. Amin nek percaya. Tondo anak siji bojone kestro mati. Masyaallah. Kok tega temen lho Mas Bro ya? Heeh. Siap? Siap kabeh? Ayo Dik Yoga, tarik maning ya. Sayangnya Hey!
rasane sing tak gagas jebul wis ana sing duwe. Durung ana sing duwe ya Mas Ambon. Tak takoni meneh iki. Nggih, pripun? Sepisan meneh tak takoni iki. Napa Mas? Wis ana sing duwe tenan boro. Dereng Mas Ambon. Nek urung kok aku matur ibu langsung sesuk tak barake kanca-kanca bolo Kurawa Argasa lho. Karo sapa? Kene sing iki elegan sapa iki? Sapa? Nomor karo iki gelem. Karo iki gelem. Iki masku. Oh iki masmu berarti gak masuk kowe. Karo tukang base, tukang base. Padha ae masku. Masmu kabeh iki. Heeh. Ya wis nek anjene gak ono sing ngayoni kok tak payoni dhewe ya dhewe ya. Sayang e wes duwe bojo. Nanging aku wes kadung tresno. Aku iso dueni. Satu tembang permintaan dari Pak RT ada Jambu Wala Sampun nggih Pak. Ora ketang kaya ngopo sing penting iso diaturi, muga-muga renok ing penggalih Pak RT ya.